wengi tansah kelingan Prawan ayu Kalimantan bantal kuning tak sayang-sayang rasane koyo wong kedanan Sampai dak mas tutu nongkrong biyen cecak rawani kondo ning opo sliramu lunga ninggal mule kondo Enggi dek kok mulai ning Madura saben dino aku ngalamun ana ngomah atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane koyo wong lenglung wangi-wangi pengen sabun tak rewani atus kurang ning opo sliramu tak anteni yen masih pulang Enggi dek Enggi Joget lagi ya Pak ya. Masih bersama Semarang.
ojo kali sakotane saikine lakok ilang sak slirane lunga menyang endi aku iki ajan regane nemewu kuwi wujud katresnanku ajare kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku golek isi kotak total yo isine Dek Ada isinya. asap bape apa tadi saksi tresna kang suci Alhamdulillah. Mungkin sambil memberikan ucapan dari Rasul, monggo ayo Boleh, Pak. dipersilakan. Boleh, Pak. Lah aku nak dhewe nak ora ngucapke selamat ku kesuwen. Pak, sambil salaman sama penyanyi ya Pak. Ini penyanyi kita di bawah, ayo sini. Yati.
ramane seseme terus kelingan ramah kau selan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone Mas Jaka, ayo Mas Jaka. sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno ngelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni Monggo warga besar Wonogiri. walas kulite ijo sing ngerti gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja diramu Sumpah imbari yen kula mikir nekat nekat ora Sumpah wis janji yen kula dijadikan Wonogiri, kamu langsung manis rasane senajan keras tak enteni rondone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno ngelongso rasane Mas Jaka, nyanyi gak Mas Jaka? yen aku ra kelakon melu Terima kasih Mas Jaka. rasa kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja diramu
duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra kelakon melu duwe Matur sembah nggih Bapak Serati Mas Jaka.